hari. Jagat kasirep sanaya toko cikra guyu laka pranyoto kaprabawan miyos sang Bajranaya sampir sumanding teluyo gandhe dulae sadulit yen tak rasa sedina kaya setahun rana rene kaya wong bingung rena wengi tan sisa turu ambung tansah mikirke sliramu wewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya truk becik kang isih nunggoni ana ing lokasi ana ing TKP nggih Mas Gareng becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune Dik Petro Dik Bagong anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya truk wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas e. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Merga penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan nengenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Merga sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya merga saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Gareng Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Mongko jaman sing saya maju saiki okeh Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi okeh banget. Ngono, heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Merga omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono, heeh.
Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya ta? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kenal ning aja nganti ngrusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petruk. Nggih. Merga napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem nuran-nuran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang kataman wuyung tepung wong kang ayu Mas Heru oren ki aja leren. Tidak paringi ren. Kang Maji to. Yo. Susah lamun den lap manekat dahsu manding aku alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Dijawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sek. Lilir sek. Sri Wahyuni. Sri kuwi
pari rezeki wahyu ki kewahyuan uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan wedhek ayo angenteni sik Oke. gedimen ta saramu Ngelokor nembian. ya Sak nyandake nggih, Mas. oh iya iya yuk Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semip jroning gelku Daku semua papu jaku alon-alon bae ora apa-apa santai nek guyu tapi ora serak ya Enggak aman kalau Lembab. bicara kalau nyanyi enggak tekan ora apa-apa aja banter oper-operan mawon kali Mas Heru nggih oke no ya Tak jaluk jo citra janji Duh ni masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni kowe nek pacaran Joko kebanteren lho Sek pengaruh ning swara ora aja ngrungokne gurem cecer ya Sek iso ngeslong itu ngeslot ya Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi aja kemaki tor biasa wae kayak pret pisan itu kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma
ngomong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta. Nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit to. Iya. Eser ra ngombe kok kuwi. Status ning karaoke karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra balot bisa saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus. Luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget tok Werungotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten sisen gara-gara ya diunggahke sik. Serampat. Yuk. Durung diresiki lho.
Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah, jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh, nggih. Karepen gugah anu kok sing do. Piye, masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh, nggih, sampun Selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Calonnya? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, sastra tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak kek omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah tor. Victor, Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh, kok wis tau pedhok to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah tor. Iya. Kita serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iya anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya tandai bangun dasar ayu Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok mundak lemu. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, Berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sabane Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso apa ora? Iso apa ora? Baleni neh. Lah ora iso. Ngaduh, Dik, ndodok. Victor
Sikile Lega. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sopo ra? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mau Victor ora gojelan tangan iki. lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggang gojelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah, kula niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Jadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? 4. Jenenge sapi iki engke sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. Ora leh nesu to ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku emang ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom. agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Oh, agek kemen siji. to. Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah aku tok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Wah. Sotel aluminium, Loh. sublob aluminium, kenceng aluminium. Wah. Alah. Raimu aluminium. Aku nesu ora oleh nesuin Allah maasobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyinggol blangkon. Oh yo ngono. Kang. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter wae. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah iso. dadi kuro. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Isi. nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Sesek. Lho. Duit pironan kowe? Ini asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ngeketan iki.
Kalami Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho Mas. kalami bawa pisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Iya, iki iya, ngen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo. Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duweke kilon. Kaya Dang. rosok apa Dang sih? dang dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh Piro? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase sok kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting Sing sombong. sombong. Lah kuwi mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene teman. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. ada. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngerti. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Loh, lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Balik, iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas ya dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih, nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki dik ditegani. Selamat. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus Pun. mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing Niki bawa gentian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Oh, kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung kena lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa wis. Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Oh, Arasa. ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Wong gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut Tene sapa? lamun adot caketing ati
Hati-hati mundur enek wong golek kodhok. Wong Mas Heru. Golek kodhok. Yen cedhak tansah mulak Sida asetu. Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kaya kloset. Ngece Modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindho mimi lan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan netepi wajib. Sida asebe praya. Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manut. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok ya. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam Mau milih wong loro iki milih ndi? ora milih kabeh. Api. Malah sip. Awak. Sip itu. Padha jembuke. Lho. Jembuk apa jembuk? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. Min. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi Ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh dik lho. 1 2 3. Lah. Kok enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak Weh. kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Kesah. Ora Dek apa-apa. niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Woi Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman Ah gitu. coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suryat Mojo punang kinanganten Ora sareng. ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Suryat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Iki aja. Manten pengarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki bae gantal. wis. Kuwi panganan lho, Nduk.